Waosan cariyos cerkak pamaos Sinta Fitriana Hapsari. Kanthi irah-irahan nalika udan tumiba déning Moh Nursyahid P. Sugeng midhangetake. Wong wadon setengah umur sing awake kuru kuwi isih senden cagak karo sedelok-delok ngusapi eluhe nganggo pucuke klambi. Lampu teplok sing cementel pojok, urupe tansah mobat-mabit ketampek angin sing robos selane gedhek. Man, kok kowe kebangetan temen kowe? Mung gawe wirang lan isine wong tuwa wae. Yen wis kadung kaya ngene, banjur tak delikake endi raiku to Le? Panjelihe atine karo nangis sesenggukan. Lemut sing mincok batuk ditamplek banter. Lemute mlayu, sirahe malah kras kliyeng-kliyeng sebab ditampek dhewe ngeget. Swara gumerah gegere wong kampung sing ngarak Sarman anake lanang sore mau. Bali mblegung ing kuping. Ayo, ndang digawa menyang bali desa. Ayo, ayo. Wong sak kampung padha gemruduk menyang bali desa kanggo nyidangake Sarman sing mentas digrebeg ana sentonge Warni, anake Pak Karto. Senajan oleh dipiloro, nanging awake lanang mau katon dieret-eret kaya maling, nganti dheweke ora tegel nyawang. Nalika arep ditututi, dipenggak Tumijan adine Ragil. Dheweke ora salah, Jan. Gelis tulungono. Panjelihe karo mberot. Nanging tangane Tumijan banget kukuh anggone nggondheli tangane. Wusana dheweke tiba ndeprok karo nangis nglolo dadi tontonane wong akeh. Wengine terus gremet, atine saya goreh. Wis bubar isya, Sarman isih durung mulih. Mengko gek digawa menyang kantor polisi. Yen ditahan rak saya kedawa-dawa urusane. Apa ora ana bocah wadon liyane sing ayune ngungkuli Warni to Le? Huhu. Tangise ndrenginging, memelas. Le, atiku kok ora kepenak to yen kowe gandengan karo Warni. Simbok iki kok aneh. Apa salah aku gandengan karo Warni? Ora ngono Le, ngerti yo. Warni kuwi ra anake mungsuhe bapakmu. Mungsuhe bapak? Apa sebabnya bapak kok mungsuhan karo Pak Karto? Gara-gara rebutan simbok. Bareng bapakmu bisa mboyong aku, Pak Karto terus mungsuhi bapakmu. Apa Pak Karto seneng karo simbok? Iya Le, wiwit simbokmu isih prawan sunti, Pak Karto wis ngesir. Sarman bareng diceritani ngono banjur ngguyu njegigik. Jebule ora mung jaman biyen ya Mbok, ana putri kanggo rebutan. Tekan jaman saiki ya isih kaya ngono. Jane aku kepengin sing wis ya wis padha gedhe tuwa kok isih kaya bocah cilik. Nanging Pak Karto sajake isih durung trima. Prawan sing diusir dipek wong liya. Mula nganti bapakmu ditinggal donya. Pak Karto meksa isih durung gelem nyapa aruh. Malah nalika nglayat ya mau mlebu omah. Yen wong tua padha memungsuhan apa anak-anake melu-melu ta, Mbok? Ya ora ngono Le,
Sing dipikir yen kowe gandengan karo Warni, apa ora marai hawa? Mbuh, Mbok. Ditakoni ngono, Sarman malah bingung. Nate Sarman ditari arep dielokake Mbak Yune ana Surabaya. Kang pamrihe supaya adoh karo Warni. Nanging Sarman ora gelem. Alesane kepengin ngancani dheweke lan Sumi, adine Ragil. Karo meneh sapa sing garap Tegal lan Sawahe yen ditinggal menyang Surabaya. Senajan Tegale mung sailat lan Sawahe ora amba, nanging rak bisa nguripi wong sak omah. Senajan lemah cengkar campun padas, nanging yen mung ditangguri jagung lan pari, gogaya ana asile to, Mbok. Ujare Sarman. Nyatane bareng udane teka, tandurane pari gogo. Kang diseling jagung wis tukul, karine lateni pangopen lan pangrabuke. Angin wengi saya banter gumrubuk. Urupe lampu teplok saya mopet mabit. Mbok Kromo kepeksa ngadeg ngelih lampu teplok rodok menjero. Mi, Sumi. Kanggo ngudo bingunge ati, anake Ragil diundang. Nanging ora semaur. Bareng dicoloki lampu teplok ana sentonge, jebul wis turu nglepus. Sajake kekeselen anggone nangis, mikirake Sarman kakange. Ing antarane sunaring lampu teplok, Sumi saya katon ayune. Saya gedhe, Sumi pancet wiwit pecah pamore. Mula akeh joko-joko desane kang kepengin nyedheki. Nanging sajake Sumi durung gape. Mbok menawa isih durung mudeng yen disir bocah lanang. Lah wong umure lagi 14 tahun mlaku. Mbok Kromo kepengin nyekolahake Sumi tekan SMA. Mumpung isih kecunggah ngragadi, karepe ngono. Karepen ana anake sing sekolahe rodok dhuwur. Yen sekolahe dhuwur, rabi sadadi pegaweane kantoran. Ora kaya Mbak Yune sing mung trima lulus SD terus omah-omah. Dene Sarman sawise lulus SMP pilih ngewangi bapake macul. Bareng sing lanang tinggal donya. Awit ora kecunggah ngragati maneh. Lagi arep munggah kelas 2 SMP, Sumi kepeksa medhot sekolahe. Mbok Kromo ngerti yen atine Sumi gelo lan atine dhewe uga melu gelo. Nanging arep kepiye maneh? Wis, Mbok, aku trima ana omah wae ngrewangi Simbok lan Kang Sarman. Bar nerusake sekolah maneh. Gampang angger ana ragate, ujare Sumi. Sakwise katok ngliling Sumi, Mbok Kromo banjur klunuh-klunuh metu. Lampu teplok diselehake ana kenap cedhak grobok. Dheweke banjur senden cagak maneh kanthi panyawang suwung. Sampeyan niku saged ngajar anak napa mboten to yu? Ngedhepake surup, Mbok Karta teka karo mampang-mampang nglabrak. Mangke riyen toh, sampeyan ngriki napa ajeng nyrengeni kula? Sinten sing mboten serengen to yu? Gara-gara Sarman anake sampeyan niku, kula wong sak omah dadi kewirangan. Napa onten bocah lanang nekat mlebu sentonge bocah wedok? Amit-amit, nggih mung anake sampeyan niku sing bisa nglakoni yu. Dayohe saya mampang-mampang karo tuding-tuding. Kabare anake sampeyan nggih pun seneng kalih anak kula. Sinten sing kandha? Warni purun gandeng kalih Sarman niku rak mung kekancan.
Mboten isi napa-napa. Sing kegeden rumangsaniku rak Sarman anake sampeyan. Mbok radi sareh to. Enten rembug dirembug sing apik. Mboten metenteng ngoten. Nggak lenggah enten lincak ngriki jejer kula. Mbok krama isih bisa guneman sareh. Senajan dikrampyang dayohe nganti entek ngamek kurang golek. Nanging sing dibeciki tetep mampang-mampang. Kula mboten trima yo, mboten trima. Pokoke ajeng kula laporke polisi, kajengi kapok. Mbok krama nanggepi karo mesem. Terus celatune sajak kepenak. Yen niki urusane mboten bahen-bahen. Kok mboten Kang Karto piyambak sing ngurus? Napa? Kang Karto sing ngurus. Terus terang mawon, bojo kula mboten kena melu campur tangan. Yen ngriki mundhak plerok-plerokan kalian sampeyan. Wangsulane Mbok Karto ketus. Mbok krama kepeksa guyu getir. Sampeyan ketingale sampun saumur kalian kula. Jebul isih sujanan. Banjur panyegese. Bareng dicenges kaya ngono, Mbok Karto banjur klepat nglungani tanpa pamit. Gluduke wiwit gumegar. Angine saya banter gumrubuk. Ora let suwe udane teka. Kaya disogokake saka langit. Mbok krama kepeksa ngadeg maneh kanthi gloyoran mlebu pawon. Njaluk ember kanggo nadahi banyu saka genteng sing bocor. Mau jene wis kongkonan Sarman supaya ngganti. Nanging sajake kelalen. Awit ketungkul resik kebon buri. Bareng bubar adus, lah kok terus ngilang. Ngerti-ngerti diarak wong sekampung menyang balai desa. Lagi wae nyelehake ember. Lah kok lawangi didodoki wong sak njaba. Kanthi deg-degan, Mbok krama nyedhaki lawang. Sinten? Aku, Mbok Sarman. Ing antarane gumesake udan, Mbok krama krungu suarane anake lanang sing diarep-arep. Kowe le? Panjlihe karo enggal ndudut slorok lawang. Ing antarane petenge wengi, Mbok krama weruh Sarman dikancani sawijining pawongan sing ora dipanglingi. Pak Karto. Kok kowe, Kang? Mbok krama mundur-mundur sajak wedi. Durung nganti sing ditakoni wangsulan Sarman enggal-enggal nggeret Pak Karto mlebu omah. Terus cepet-cepet nutup lawang maneh. Aku kok ora ngerti genahe. Gunemi Mbok krama karo mapan lungguh njajari wong loro sing lagi teka. Aku nah sing dadi dalange gara-gara nek mau sore wangsulane Pak Karto. Apa? Edan kowe? Ujare Mbok krama karo njaguri Pak Karto. Aja ribut-ribut. Mundhak dirungu tangga nah, celatune. Sing dijaguri karo bisik-bisik. Dadi kowe sing akon Sarman mlebu sentonge Warni. Iya. Kareben anakku lan anakmu digropek wong kampung. Iya. Yen wis digropyok, kareben terus dinikahke. Iya. Terus yen dinikahke, ateges aku karo kowe dadi besan. Iya. Kowe ora setuju yen Sarman gandeng karo Warni to? Sopo sing kandha? Sing ora setuju kuwi rak mboke Warni, dudu aku nah. Awit aku wis rumangsa ora memungsuhan maneh karo Kang Krama. Bareng Kang Krama wis jenat. Mula bareng disidang ana balai desa. Sarman banjur tak delikake. Terus sesi ngarep tak pek mantu. Kowe rak setuju to? Oh alah, Kang. Mbok krama banjur nangis ngguguk ana ranggulane Pak Karto.
Sarman sing nyekseni mesem trenyuh. Mugi aturwaosan cariyos punika saged dados panglipur sawetawis. Mugi rahayu ingkang samya tinemu. Nuwun, matur nuwun.